Ya ora. Dijongkrokne kurang ajar. Sampai nyeblokne anune perahu aku. Ora tau ditendang tikus ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walah. Tapi ora apa. Om Swastiastu. Sugeng dalu nggih. Sugeng pinanggih malih kalih kesenian kula seni Janger Laksana Mustika Dewa Nyu Sastra Dewa ingkang wijil saking dusun Sumberwangi ingkang dipun bina dening Bapak Temu Haryono kali Ibu Sumarni. Dalu menika nggih ngaturaken gung manuwun dumateng Bapak Ibu Tuwarema nggih menika Bapak nggih sapa mon es Bapak Agus. Ayo Gus. Dalu menika ngrawuhaken kesenian kula dalam rangka pesta hajatan nggih menika bareng ditorek ngawur rek sunatan. Lah sunatan. Wah, sing disunate ganteng kaya anakku. Mari anakku dhisik sunat kelas 4 SD tak sunatke, marino lulus SD munggah SMP. Marino kuliah ning UGM Universitas Gadjah Mada Malang. Lulus lek paling putrane Pak Agus ya ngono kae. Lah anakku saiki lulus. Alhamdulillah antuk pandungane pangestu panjenengan warga daerah Curajati. Anak kula sakniki pun masuk, nggih, masuk penjara. Gara-gara narkoba. Narik kolor Bapak. Ning saiki ya wis metu teko penjara tak pondokke. Wah, tak kong mondok ning Blok Agung ora gelem, mondok ning Gontor ora gelem. Pondok semangka. Lah njaluke ning Pondok Nongko. Ngawur, anakku selulusan komplekan lho. Rumangsane lurahe Turian apa piye? Wah, bapake ganteng kaya ngene si anake lulusan komplekan ya sorry lele. Aku iki wong meneng semenep kok. Halo, Bung. Wah, lawas. Gak nyebut aku wis. Kebung matamu suwek kuwi. Wong kok ngentarne jeke segone kok Pak Agus iki tumpuk-tumpuk turah-turah. Peladene ya ngono ndelek sego piring ning nglani gelar aku lho. Arek nyandungi numplek kabeh ning gelar aku. Wis alhamdulillah piye. Nggih, mugi-mugi sak sampunipun Pak Agus ngundang kesenian kula seni Janger Laksana Mustika Dewa Nyu Sastra Dewa, muga-muga piyantune diparingi cukup umur, diparingi rejeki ingkang kathah tur barokah. Gitu. Lan sing disunataken semanten ugi enggal-enggal sara rek sampun ageng dewasa sageta migunani tumrap bangsa agama lan negara lan sageta mukti marang wong tuwa lanang wadon. Allahumma semangat. Amin nggih. Lan mugi-mugi para sinoman sinowati ingkang sampun amin ingkang sampun purun nggih, bantu kesip nggih Bapak Akbar nggih. Amin. Nggih. Ingkang bantu marang kesibukane Pak Agus nggih semanten ugi kula dongaaken mugi-mugi sejahtera hidupe gitu. Allahumma ngomong dhewe ora penak kanca iki enek bang kesentus bang kentus
enek bang mentok, bang mentik. Lek wong loro iki beda. Jane iki jiwane jiwa padha, jiwane ya jiwa sosial. Ning praupane beda-beda. Sing mentik modele kaya nyambi anyang-anyangen. Apa meneh rupane kentut, jan kaya tengu kena beri-beri. Aku lek petuk jane suwenep asline. Karan ora petuk cah loro kae, karan petuk anu aku. Apa? Jadi remote. Adik dengul mon. Lho tenan lambene karo ngomplak. Mripatmu iki apa ora melek to, nek wong ning kene ditabrak. Apa? Kuwi nyapa to, Rek? Aku getun main kene. Mongor aku kepingin Aku main kene getun. ya Allah. Kowe iki kudune bersyukur alhamdulillah main bengi iki Lah nyapa? iso nyukupi anakmu sesuk ge bayar Ora SPP. ngono ne. Terus Getun awakmu, ndelok awakmu joget mau apik. ngono kancane ngono kancane dijungkrone sampai nyeblok nang perahu. Mripate didal kowe. Sampai nyusun-nyusun tak kira kono sing metu sik malah aku dijungkrone. Aku demen nek ana serampat layur sing joget iso apik. Iya, wis demen nek kancane digrutuk botok karo wong kene. Ya ora ngono. Jenenge awak dhewe iki kan ngekeki hiburan. Jogetanmu panggapi. Rene to. Ya apik, wong joget paling apik dhewe sak Banyuwangi sapa lek gak aku. Iya. Aku nemu rezeki bengi iki. Rezeki apa? Duit to. Endi? Endi? Kowe- Njaluk ta aku. Jaluk. Iya to. Jenenge wong lek nemu rezeki mbok amal sedekah apa? Amal sedekah marang Mas sedekah. Gupo sapa sing ate nyalip to, Yur? lho sing bener sapa to? Sedekah. Aku muni piye? Sedekah. Iku salah. Kowe iki panggah mbok terus-terus sing bener iki sedekah. Lah ya sedekah. Aku muni piye? Sedekah. Iku salah. Kowe kari nyengkel to goblok tapi salah. Sing salah kono kok sing mendelik matamu iki. Lho, sing salah kowe muni apa mau? Sedekah. Sedekah. Sing bener? Sedekah. Lah yo wah akeh dhek mudhus. Engko dadi toyo awakmu engko. Wah, aku mari amprah mekar Potelan pira, Lek? 7,5 juta. Kari wakeh. Engko jenenge tanggane digawe kabeh engko. Ora. Engko mari ngono, mari digawe kabeh minggat ning Papua. Arep duit kok. Ya arep to jenenge wong normal iki wong urip ya arep to. Masa kene-kene lek kowe arep duit tak tekoki lek iso jawab tak kei duit. Tapi tekone aja angel-angel. Wah, gak angel. Sing penak-penak wae. Oh, kowe gak pati cerdas marai ya. Ya sing penak-penak wae lah. Ini tak warai sik wis. Heeh. Engko tak tekoki tapi jawabannya tak warai sik. Oke. Ya, Heeh. tenan. Heeh. Aja bahasa Inggris. Enggak, bahasa Indonesia ae. Bahasa Indonesia apa Jawa? Bahasa Jawa. Hmm. Kowe muni engko jawab apa ya sing penak ya. Kodhok ae wis, Kodhok. kodhok. Ya. Oke. Kodhok. Heeh. Ya. Kowe muni kodhok Kodhok oleh duit. pira? Ya, apa jare aku to? Iki tenan. Tenan. Kowe gampang ngapusi lho masalah. Kok ngapusi? Mulai apa ora? Ya mulai oke. Mencolot tengah sawah apa? Kodhok. Kodhok oleh duit. Tenan apa ora to? Tenan kuwi tak kena. Percil ya anake apa? Kodhok. Ya Allah, Pak Agus, monggo sampean bedheki kula kodhok. 50 mawon pun. Pun kata-kata. 200 kecekengan kodhok. Pokoknya muni kodhok oleh 100.000. lah iya. Terus bahasa Indonesia kata bahasa Jawane Ya kodhok. Kodhok. Arek belok jam kodhok rek 100.000 rek. Penonton monggo, Pak Agus minggah. pokoknya muni apa? Kodhok. Raimu kaya Kodhok gak apa-apa wis. Mas ora iku kok tekek kodhok sepenting duwe. anakmu kaya Kodhok. Wis. Muni maratuwaku kaya kodhok tak jelas. ya pokoknya kodhok ya. Kodhok. Duit Kodhok duit karo kodhok milih. kodhok. Ya wis berarti ning duit gak arep. Duwe mau lundi. Lah aku terakhir iku wis mari kok. Terus aku tekok ning kowe. Lah iya jare kodhok oleh. Ya sing ngarep mau sing 500, 500 ya wis. Kodhok ya. Pertanyaan terakhir iki genane, kowe kodhok karo dhuwit milih endi? Kodhok. Ya wis golek kodhok duwike takonone ndang. Takonone mulai dari awal. Iya. Tak ndang takono tapi gak ono neh. Iya. Takonone. Iya. Heeh. Heeh. Was. Kodhok karo kodhok milih? Kodhok. Ya wis ya kodhok pilihan panggan. Duwike mau lho. Oh duwike mlebu sak.
terus tak omongin terus. Ngopo ngomong apa Tak omongin nek? tenan. Zamane riwayate Pak Agus. Pak Agus. Aku Weh. mau diomongi dulur-dulure. Lah nyapa? Mas Layur. Ya. Zaman dhisike Pak Agus iki tau boro ning Tiradat iki sik alas gong liwang-liwung. Lah terus. Gorong enek wong jamaah mburine. Lah Jak kloron karo Pak Agus karo kancane. lah Lah kancane yo ngono iki mau wis bedheki kancane. Bedheki kancane. Bedheki apa bedheki Pak Agus. Oh, terus Oleh dhuwit ah Pak Agus oleh 700. lah Lah lha dhuwit dijaluk neh karo kancane. terus Saknalika kancane mau kejelunguk mati ndelosor ndelesep ning Masa? penduduk. Kancane iku. Kancane soalnya duit dijaluk mana? jaluk mana ning kene iki? Oh, aku siap mati ya yor timbang duit bojoku. Ya wedi mati yo. Wah, nyapa mati kok wedi? Wong-wong urip bakale mati kok mati wedi. Lah kowe bengi iki mati gak wedi? Ora wedi. Wah, wong biasa aku ning kene iki biasa mati aku. Mosok Ya biasa mati. ya ampun. Matine bengi isuk urip neh. Jenenge janger apa gak ngono to bengi mati isuk urip neh. Kae cerita janger kok. Lah, iya. Maksudnya kasunyatan. Aku ki ana masalah. Masalahe apa? Duitku iki jek kurang. Kurang piro to? Ya kurang akeh. Apa tak jalukne ning Pak Agus? Aja. Iki ana kancane dhewe lho. Sapa? Sampai saini Anu, lek iso saeno. apa sampai saiki. Saiki. Iki ora bayar utange. Utange piro to? Utange akeh mbek aku. Ya sik krasno wis lah. Utange iki 300 iki lak mau 700 to. Heeh. Kurang 300 nyukupi 1 juta nggo bayar cak turi lho aku. Terus Nyencengi tuku Avanza. tuku nyecengi ampas sampai gur 1 juta lho. Ampas cap opo kuwi? 1 juta DP goblok iki. Engko aja-aja kowe ape tuku Avanza. mobil Pajero kae. Wah, Pajero kae lho. Avanza. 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 Terus awakmu nyakmu ape nagih ning sapa? Menthi. Lah menti. Ning ndi menthi? Ya aku ora ero. Menthi iki wis suwi. Sabar to, sabar to, sabar. Si sabar Mas. Sabar. Menthi duwe utang ning aku yo suwi. Mentik tra iki rada ulet. Lah iya. Ning awakmu saiki ape golek mentik? Arep golek iku. Mentik ora teko kene. Aja melo-melo. Ya ora aku jenenge kanca iki ora bela awakmu, ora bela mentik. Aku ning tengah-tengah. Iki wayahe gepuk ditagih saiki janjine sesuk ditagih sesuk janjine mben. Lek iso teko ndang patenono. Lah iya. Ngawur aja jenenge kanca utang iki nek dironde. Ora ro. Ora ro. Oleh mentik rene omong ngono, tak goleki. Biasa arek iya iki biasa leng apa? Ning cangkruk lho. Ning ndi? Ning Jatirejo rono riji, Siti, Heeh. ning anu Oh, tak rono aku lek ning alas, Ning alas. baru nek dalan mlebu setapak. Lah, Bu terus? papingan nek mlebu. Niku nek perumahan cangkruke ning kono. cangkruke ning kono. Kowe ro apa ra jenenge kuwi? Sek, apa kuwi? Turi awakmu sing ngapal aku gak. Kowe dadi RT ning kono 3 tapi tahun. kok lek beduk mentik sih sabar. Alah sing sabar. Dironde sing apik to sing jenenge kanca lho. Ora sanggo bedang ngawur malah mlebu kantor polisi awakmu. Aku tak goleki arek. Ya golekno. Ning aja sampe tukaran lho, Dos. Golek arek rene aku teleponan. Tapi aku gak duwe telepon kok. Terus telepon ning sapa aku, Dos? Tanggoku. Lah tenan to. Ganteng tapi ngok areke. Mentik yang ngono wae bayar utange mbok dibayar. Lek kirane gak duwe iki semoyo. Ora utang man. Kowe biaya teko ndi? Oh, Pak. Kowe damu mbok dalan ndi? Engko aja-aja KTP-mu keri meneh. Kowe gampang kerian lho KTP-mu. Iki lho Mike. Lah, cek rene. Apa? Kowe bengi iki kok lain dari yang lain. Napa? Weh, potonganmu jen kok sirsan kowe. Sersan kancil. Lah iya. Oh sirsan kacau. Akhirku lakon dek enane kae arepe gawe iki aku. Kowe ape dadi apa? Kopral kancil. Oh dadi hansip ora lulus ape dadi kopral lho. Wis ora cocok dadi ngono kuwi. Aku cocok iki dadi Pak Kebun. Hah? Tukang nyuluh. Tukang nyuluh ki awakmu Yur. Sorry bro, saiki ya gak to. Hei, Pangkatku naik saiki dhisik Iya, bisa saiki iya. ning dhuwur. Dhisik ae pokoke ning mburi dijenggonge kirek ya iki sing golek kecot iki ya iki. Lho tenan lho. Kowe iso buka KTP lho. Lho ya ora kenyataane iya apa ora, sing penting halal kan. Iya ya. Tapi sing dijenggonge kirek diwae awakmu. Wong iso diketok-ketokne lho. Ning ora apa-apa, wong iki megawe apa wae, Iya. watone halal, Iya, sing iya. penting ora nyolong barang liyan. Iya ya. Mm. Oh ngono ae nesu ku ta. Sampai teko omah diungkit ae gur-gur. Jelas kowe iku lek mulih tak Gara-gara cegat. bekecot ae lho awakmu iki jan ning kancane roh-roh kok gak nyopo ngono.
Alah. Kowe lek megah. Napa? Main daleme Pak Agus. Piye Gus? Aduh. Kowe ketemu pirang perkara karo Pak Agus gasgus-gasgus lho. Piantune ro apa ora? Ero, wong asline iki wong endi? Alah. Loh, sik tok. Gak ero. Lek Pak Agus Lare Tegal Delima iku ndi? mbok wakil lho Tegal Delima iku. Oh, kencong jere. Padang bulan. Ya iki ngertine gur padang bulan, gempol, pelorotan, turian. Bojoku melok cuman. Alah wis gak ngurus. Mas yo enek bojomu aku lho. Lek kowe Pak Agus gak paham. Asli dulur karo aku. Ora teko mbah, ora teko asli dulurku iki. Masa yo? Pak Agus yo. Lah saking Pak Agus gak ngerti, saking mati obor karo aku. Wah, Mati obor jare wong saiki. Masa mati obor kowe. Mati bongkok kowe. Saking lawase Pak Agus iki karo aku, dulur plek tenan. Teko sapa? Nabi Adam. Kalah kowe lek ngono wis. Sak donya iki dulurku kabeh. Ya ora Pak Agus iki karo awakmu sik dulur karo bapake ngono lho. Yo gak pamerkan suaramu yang indah. Ning Pak Agus sak keluarga. Lagu sembarang terserah awakmu wis. Tapi lek sampe gak penak, ae dikit iki kanca ya toh. Kang Tul kae kancane dhewe senior. Plate. Sampe elek dilapone Pak Agus. Soale Pak Agus wis weling karo Pak Temu. Engko lawake lek nyanyi sing penak, ken sing penak Mas. Soale Pak Agus iki ngundang ora sing bersyukur. Wis enek berapa bulan wis dipanjari dhisik. Abre ben apa gak benturan karo wong ngundang Janger Sastra. Kok nyanyi tapi congore ngoceh ae. Ya wis nyanyi ya to kok nyanyi ngono ngoceh. Aku lu gremen aku ngomong karo Bu Pauli Bu ya. Wong lek ngamukan iki gampang kena penyakit tenan saya. Pak Agus lu hebat kok. Ora wis tak entuti kowe. Arepe tak jejek raine tibake wis kan. Ayo kancane kok nyanyi. Iya ayo ndang nyanyi. Apa? Ya awakmu lho. Kapal tangan jajaran. Dorong lho. Dorong ta? Awakmu iki jenenge ora ngerti kancane susah. Lho, iya Ding. Kowe tak omongi. Apa? Sing hati-hati. Apa? Jare awakmu ndek utang ning Kentus. Oh, ijo rame-rame iki Utangmu piro to? 1 juta. 1 juta ngono kok ilang-ilang. Wong iki lek ndek utang wani tanggung jawab. Kirane ditekani sing apa nagih utang kok diadepi lek gak duwe semaya. Alah, awakmu iso ngomongi tapi awakmu wayahe nek Bang Mekar kok ndelik-ndelik nyapa? Ora ndelik trewehi lunga aku kok. Pokoke jak Rebo iki jam 09.00 jam sampai jam 11 aku mesti metu. Alah, iso nuturi kancane wayahe bayang bar Mekar ndelik ning sare longan cumune ditunggoni karo bange ning ndukure amben ngene. Ayo, arepe metu ning ndi? Basa benjukuk kene. Sing apa? Lek layur ngono ta kapok. Gak. Jane aku ning Kentus iki ya pegel asline. Nyapa? Wong dhek kan gampang oleh rezeki, kadang oleh dhuwit 1 juta, 5 juta. Kowe iki mosok ngono to? Pelit Kowe duwike cencengan lho. cencah jare awakmu anu ngene wis. Piye? Kirane kok awakmu Ya, Kentus aku teko tulungan yo, aku lek nulung kong bantu bayar utangmu gak iso. Terus Ning gawe akal. akalmu akal apa meneh? Umpama Kentus teko mrene nagih utang. Ya. Umpama awakmu beraksi etok-etok berpura-pura kena penyakit stroke ngono piye? Matamu. Lho kowe njaluk tolong gelem. Jaluk tolong wong kok kon setruk wong waras wong lara kepilih. Lek ngono ya ndi? Kowe ndek dhuwit apa ora nyaur utang? Ya tapi liyane ngono yo. Etok-etok. Etok-etok setruk monggo nek etok-etok apa ta ngono Kowe gelem apa ora gak gelem njaluk tolong liya? Ya sik Aku kere aku. Engko jelas oleh dhuwit. Iki tenanan apa? Tenanan. Engko jelas oleh dhuwit tenan iki. Golek Kentus mrene jelas oleh dhuwit engko. Ya tapi piye? Ya sego setruk karepmu wis pokoke setruk nek. Engko aku sing ngatasi Kentus. Ngono ya. Heeh. Asem gak piye setruk. Ya coba belajar setruk, belajar sih. Ah, Sapa ngomong mau setruk tenan? Oh bajingan. corek golek menungso kaya ngene iki angel sak donya ora enak rupa kaya ngene. Lah. Lah yo. Ya wis. Sing santai. Piye belajar sih, Nduk? Lah, mlakune, Bro. Amin, manjan wene jan. Sentak atem sadar pisan ngono. Tapi
Arek-arek iki seneng lah kancane anu Mas. Sing penting wong urip iki pikiran tenang. Aja gampang apa? Grangsang mesti uripe slamet. Contone aku. Apa? Pikiran tenang, utang pikir keri lah aku. Iya tapi aja ndelik kowe lek ditagih. Lha ora. Nggih piye belajar mau sing sip. Lah, kecuali kedus iki golek awakmu ning kono, jelas awakmu tak apusi asih. Mangkane aku liwat kono mbok menawa arek iku biasa liwate ning kono. Sik siapa setruk lho. Karep aku. Disik. Terus sabar terus. Sik sabar. Ayo, sik sabar tolah. Arek enek lek mentik enek. Kotange bayar. Kotange bojomu apa kotange bojone mentik? Utang. Lho. Ning delok keadaane mentik saiki. Loh, ya Allah, kentus gak kuwi nagih utang ya nagih utang ning delok kahanan keadaan. Mentik saiki kena penyakit stroke. Gara-gara awakmu nguber-nguber kayak pikiran awakmu tok sampai kena Ini aku ro cangkrung pasar Celuring. Dek bingung pikiran mbok uber-uber nagih utang sampai kena stroke. Iki kok lek gak sampai waras stroke kamangka mentik iki dulure polisi tentara. Loh, kowe lek sampai dilaporne diomongne dulure polisi iso ketangkep awakmu. Iki piye? Yo obat tono. Ora urus, perkara awakmu dicekel polisi dulure aku gak ngurus. Kok dicekel polisi piye to? Loh, asale dulure wingi iki ro waras. Bareng mbok beruber mbok tagih utang, dhek langsung kena stroke. Ngene wis. Carane ngene. Anu obat tono. Lho, diobati. Ya obat nyamuk kena. Gak, gawe obat baikon diuntali ngene. Iki gawe dhuwit digo rumah sakit. Ya. Anu tukokno pal ben diuntil. Pil diuntal iso paldu, apa pal diuntil lho. Lah ya. Ya 50.000. Ya apa cukup to? Obate stroke iki larang saiki. Sik to, obate stroke iki larang ora 50.000 ndak. Wong stroke raine iso melumpuk. Lek mencar rumah samu 100. Lah. Obat sik. Sik aku tak parkir mobil. Heeh. Goblok. Beraksi. Aku kan cedek ide. Ya. Aku 75 awakmu selawe. Hah? Aku 75 awakmu selawe. Kok iso lho. Aku sing duwe ide pikiran iki harus cerdas, hampir oleh duit. Aduh. Wis tenan. Sabar terus. Terus. Sepurane terus. Ki kanggo aku ate parkir mobil bingung. Mbok parkir ning ndi? Wah aku nggo peda. Ya ampun. Iki kok obate tok, kendaraane. Lha iki aku duwe pikiran oh ya kendaraane urung. Kendaraane tok. Iya lali aku. Iki suntik apa operasi? Mangan dhisik marung. Lah, Aja sampai aku kecekel polisi lho, Yor. Maneman anakku gak enek sing ngopeni. Terus aku yang njaluk 50, aku ninggal anakku ge sanggup sekolah. Anakmu ninggal? Ora tak kasih anakku iki ning omah gak enek sing nunggu. Sik. Mbok menawa enek kendaraan engko tak jupukne ae ben Oke. kendaraan kene. Heeh, oke. Lho, lek wong lho lek pakai akal iki kok penak. Awak piro? Ya diitung padha. Awakmu siji. Siji. Aku siji. Siji. Awakmu piro? Loro. Aku Loro. ayo. Iki kok Kendaraane enek. Iki kok Kendaraane ning kono wis enek dadi kleru yo. Aku sing awak. sabar terus. Sabar. wale kok iso kowe sing stroke bener sing. Lah saiki stroke iki. Kok malah kowe sing stroke. Stroke. Mau gak kowe sing nyekel dhuwit kok. Ora rasa tak kei dhuwit. Ayo. Ah. Ya Ya ora. Aku iki sepurane dos. kur ngelikne awakmu dos. Wong utangi kudune disaur. Awakmu ngedit lho ditemponi ora anu dos. Wong iki aja tempo tok, sekali-sekali iki linggo, mosok tempo hae. Tempo wong kene nglesot. Ya ngerti to, enek tamu. Sesuk bayar
Ya. Iya. Lek gak dibayar anakmu aku mulih. Lho. Bojomu aku ngerti kan kena penyakit meripat. Terus. Penak. Mosok iki kena gobak Ditaleni. Ora. Kirane bar subuhan, Ya. biasanya bojomu kan subuhan rong Ya. mripat. Ah. Lunggokno kursi. Wah iki. Diadepe ning jaba ben kena embun. Ya. Marino nggo dimaruplik. Ya. Iki sumeten. Terus Tetes nang mripate bojomu mesti waras. waras. gak waras malah picek. Boleh. Kowe setruk, Bro. Wah, Timbang setruk iki ae gawen gak. kendhat. Saiki malah enek. Lagune lawas. Berita kualik. Kualik. Korane sing kualik. Rokok to. Senajan rokok tok iki jenenge wong seneng karo awake dhewe. Rokok ya to. Diterima kanthi ikhlas. Jaranan sak dadine Dari tuan rumah rokoke sak sebungkus. Oh iki ana pengumumane. Siapa yang mengantongi uang 50.000 besok langsung mencret. sisi ora winginan wis kena mentrek temu asri yo. Wong Lek kakus. Jare aku korupsi dhuwur tok ning kene apa enggak Iso lho korupsi. awakmu iki. Rokok jare almarhum moro-moro takok Surya. Tolong ongkep. Jaranan sak dadine dari tuan rumah. Ada pengumuman lagi. Bila yang mengantongi uang 50.000 nanti pulang mencret. Aku siap diapet tok. Wih, ora kena diakali lho awakmu iki. Tolong. Sembarang. Tolong. Nang jero ongkep. Hah? Tolong. Wes kayak AC. AC-ne anyar. Asem gak metu wis. Dikai lagu-lagu sik jaranane engko ya. Ya. Jarane lagu ngono. Jaranan. Kok jaranan sak dadine ya? Hah? Jaranan sak dadine. Berarti kowe sing jaranan, kono sing dadi aku sake. Hah? Kowe kari enak garing sak tok. Iki lho, delon. Jaranan sak dadine. Kowe jaranan, Iki awakmu kowe ora doyan. dadine aku sake. Ngawur. Nyebuk. Buk. Oh lah dalah. Aku sing gak wani nyebut ya. Awakmu ikhlas iki. Hei, terus ikhlas. Kowe kena arek-arek. Kok grondeng. Gak wis to. Biasae kan. Ikhlas aku. Rokok ngono. Ayo. Koncone arep disumet. Ayo dah. Lagune Apa? sembarang. Apa enek judulnya sembarang? Tak sing terserah awakmu. Bah judule taun bah apa? Tahun jare. Hey, oh, hey. Mung gendeng iki hangisun kumandangno mesti biayen kanggo hangkerasa rasa welas hang makesun pendem mergo kuwatir jomriko sing demen awak isun mung ketiki anane ala rupa lan wong hang sing duwe giantong urip nang laike gendeng so nyambung nyawa adol suara nong silir-silire angin sampekno salami sun nong riko tangisane piatin muga-muga ngerti nong kahanan awak isun nyangga urip iki
mula sawangen isun aja mung separo mata angkatan nyata ora mung jiwa lan raga mula sawangen isun aja mung separo mata angkatan nyata ora mung jiwa lan raga. Sampun Kang Mas. Waktu kembyang mawar mekar barengi ati kang wis ambyar cinta suci kang sing kebyales kaya ati lara sesikyar sapa wonge sing kantru lara siji rasane sewu gelang malih ring driji kiwa kembyang mawarti kawa wong liya anakku riko lara ati janjine riko nyulayani weruh ketiki sing arep kenalan wis kadung ati lara sesikyar sapa wonge sing kantru lara siji rasane sewu gelang alit ring driji kiwa kembyang mawarti wong liya lan aku riko lara ati janjine riko nyulayani waru ketiki sing arep kenalan wis kadung ati lara sesikyar sapa wonge sing kantru lara siji rasane sewu galang alit ring driji kiwa kembyang mawarti kawa wong liya genti awakmu yuk rame-rame kita pateni artis yang satu ini kita sambut artis yang satu ini lagunya Tawur lere Rainoson payong meka pangisintru kemo lembon tialu muga piae
bisa ngelalekaken jare welas setuluse kari-kari wis ana ing duwe Kemul sutra kangsun eman calong playu yara ninggal kelanggan eman ambo margane paran saikine kepilut buang liyan kari sing duwe welas mongkur sejon ya sing tole-tole ninggal kelanggan amba margane paran saikine kepilot wong liyan kang isih duwe welas mongkur sedot tole-tole kone awe wis malangko jadi jana keloso berakat lamarane ngiring lagune rujuno wade ambi mesam kemantene girang atine Bisa teko kuning barang. lah wis mandek kene sik terus ae dadi tak terusne ngono Bintang iku ya ngono. Kae lho asine. Wis enek dhewe panjake kuwi kencak berarti kowe. Ayo dhewe bagian joget. Lek dibuka aku PNT. Manudra.
Bocah-bocah padha mangan. Masih bersama Jaranan Mentok Budaya. Awas, bocah-bocah pinggir. Iya. Bondek alon ngopo to Yor Kowe ora ngerti boyong ubing keturu mari iki. Alon alon suwek. Iki jaranan lawak dudu jaranan buta iki. Padane jaranan ancur budaya. Iya ya. Arek yo ngono kae becut barang. Pecut tangane. aus alon kok Ais. awas apa neh Soale Pak Agus mau ngono. Boleh wani dipecut tangane ditambahi 150. oh iya iya Ayo awakmu ae. tangane Awakmu ae sampe tebal. aku ora melo-melo lek jan awas pertama halus pe oh jadi Ojo ganggu kowe. Kleru lho, Be. Ndokku. Iki yo dadi milih ndok.
mongko Bapak Agus ora nyedani cilok Pak yo. Mendhi kok nggawa cilok loro Pak yo. Kaya ngono main jaranan kate nggo cilok barang. Iki lho, Pak. Diampun. Pak. Iki dadi to. Dik, iki aku iki gak ngerti jaranan. Oh, masa gak iso gambui. Pokoke dia digambui to. Oh, oh, kene dijabrak kene to. Ora kena ora rambute gur 34. Oh sih. Masa wong dadi lara. Pak. Iki anakmu to? Lah ning kowe nyeluk bapak? Agus. Pak Agus. Pak, balik aku Pak yo. Jaluk Pak. Jaluk apa? Minum Pak. Jaluk ngombe. Lu ngombe. Anu, ngombene apa lengo wangi? Pahit Pak. Lengo wangi gak gelem. Lengo gas. Alah malah kobong Pak. Solar. Alah malah iso pada sepeda motor apa piye aku Pak. Ngombe. Seprit, Pak. Ora. Jim jaluk sprite. Gayanya seprit, seprat iki. Seprat, Pak. Hah? Minum. Minum. Jaban iki, Pak. Mas, jangan maju. Yo iki piye maksudnya jime ngale rono? Lah iki maksudnya piye jime ngale rono? Kuwi maksudnya jime ning ndi? Ini program apa kayak paling berhasil kurang komplit paling saja. Mulai sajen. Kalau caranya sajane komplit gak komplit kok bayine pawon ngono kae. Saku ora melok tanggung jawab aku. Dik, jang balik Dik. Sajane iki lho bekaken kene ning pojok komplit, berhasil. Aja nemu manjar muga kowe. Sing dadi mau dik. Ning pawon. Ora tenan. Oh golek wowo. Mulai nek jaluk jaranan kok komplit. Celengane wis enek, pecut enek, gawe barong terus enek. Oh baronge ra enek. Iki rada Nggih serem. ngapunten Pak Agus, benjing-benjing lek dadi jaranan. Nggih, kedahe bekakas jarananku dikumpliti. Setane mboten biayan main tepawon. Lah nggih, barongan, celengan wis enten. Yo iki piye maksudnya kowe digebuk jime ngono? Ora usah taekan jaranan wis. Aku ora ngerti ya Yor. Kowe mau diapakne to? Puh, getihe iso rene lho. Nggih, getihe. Getihe sakmene lho. Oh. Oh, anu, iki dadi iki. Jajarno wis. Biasa lek dadi iki njaluk ngombe. Ngombe yo. Ngombe. Nah, ayo. Ngombe. Enek ijo-ijone enak mok. Langsung waras. Enek ijo-ijone temau. Ngewe. Ben nomor apa kowe? Wah, petralit. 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 Petralit yo. Petralit. Wis sedane siapa ora? Wis, mari. Ijen kok ning romo. Ilang iki. Sedane siapa ora? Wis, mari. Sumpah, aku kaget iku mau. Tak pikir iki getih.
Alhamdulillah ketambahan 50.000. Alhamdulillah rezeki tak kan kemana. Iki urung waras to? Waras. Malah dadi sampir. Awas, sampai urung oleh 500 munggah awas. Tak kau mudune. Kudu sampai oleh 500. Iki saka Alas Karetan. Oh, Bekerja sama karo Alas Baluran. jenenge jaranane apa? Alas Budaya. Awas sing diparani sing ati-ati kenek keringete. Pokoke nek gak oleh 500 Iso pitanus. Wis gak njaluk apa-apa, lagune gak, wis. Wis ngatur nik panuwun. Yes, piye? Ngaturne apa? Apa? Matur nuwun karo para pamirsa. Iki lho mikir lho. Matur nuwun dumateng ingkang sampun berpartisipasi. Aduh, loro rek ngawur. Tibake loro dadi becut iki. Yes, matur nuwun banget. Heeh. Saakeh-akeh. Saakeh-akeh sampun nyukani jime. Lek enek lubutae dhewe ngomong sing kasar, sing dirungokne gak penak njaluk sepuro sik. Njaluk sepuro. Kowe rong ditambani kok waras to, Dik. Lah wis timbangan aku becut. Rondo anu Ndoro. Ndoro ate nyawer. Ndoro ate nyawer nggawa bungkusan iki lho. Ndoro kok bersegi? Ndoro bersegi. Jaraku nggawa bungkusan artinya nyawer, tibake bersegi. Guyon-guyon ning ndelok kahanan to cah iki. Ndoro. Ndarane dhewe kaadane kok piye? Pun lairan. Paman Kedhos. Nggih. Anggonku teko ing mandungan kene jane ngono ana sing ngarep ndak kandhake marang sliramu. Sumangga. Paman Kedhos. Pun ta pun mboten usah sedih-sedih ngomong mawon. Nggih. Ngene ya Paman. Sejatine ngono aku wis nglairke ponan jabang bayi. Mestine wong-wong kae yen wis duwe anak kuwi mau rak seneng to sing dadi Nggih pegawai. seneng. Nanging kasunyatane aku kok sok balen Paman. Lho kok jenengan kok saged sedih, saged susah niki keng napa? Ngene lho Paman, nalika aku nglairke ponan jabang bayi. Kang Mas Yoksa Negara kuwi mau ora ngakoni marang anake. Kok saged? Malah ndakwa aku jare aku tumindak sedeng. Maksudnya selingkuh ngoten. Ngono iya Paman.
Saged. Lah, jalaranipun menapa Ndara Kakung menika saged nuduh utawi ndakwa jenengan tumindak sedeng napa nyumurupi kahananipun putra napa putri? Iki ngono miyos Kakung. Oh putra. Kamangka wong omah-omah sing digadang-gadang duwe anak. Duwe anak. Apa maneh Kanjeng Ramane kepengin duwe anak lanang. Lah iya. Iki wis putra lanang. Nah. Kok malah ora seneng kok? Malah mboten remen iki dos pundi Ndara? Paman Kentus Lah, nggih. lan Paman Layu. Kawujudaning putraku kaya ngene, Paman. Wih, Toh. Dadake kaget dengan Kang Mas Yoksa negara nganti ora gelem marang anake. layak. Gusti Ayu selagi sedih. Lha nyapa? Benggale kok malah kowe ngene-ngene iki Delokan padha ngenyek awakmu iki. Delokan urung delok maido. Dondi. Wis. Pun ayo, pun gugoni Cangkem iso senajan nolo iki kok digendong sing apik kaya aku. iki ora mentolo, Lek kowe iki kula lah. ora kolunya. Cangking. Kucing. Lah iya. Wong iki mbok digendong sing apik ngene iki. Kok iso ditakak lho. Ren iki anake Ndara tak kolu-kolu. Oh iya. Paman Kentus. Ndara ngapunten. Saiki aku wis ora dumunung ana ing kraton Sundang Sawo. Oh, wis ora anake ora diakoni, terus ditundung ngoten. Jenengan ditundung keranten bocah niki. Nggih, Ndara kula aturi ingkang sabar. Niki ingkang putra mijil kados ngaten. Kula yakin sak menika pun dados garising Gusti. Paman Kentus. Nggih. Saening panjenengan sing ana nang ngarep aku marang kersa panjenengan, Paman. Niki Gusti Ayu. namine manusa gesang teng donya niki mestine nggih gadah tetenger. Duwe aran. Niki pun nang jabang bayi menika pun gadah asma napa dereng? Ngene ya, Paman. Nggih. Ning putraku isih cilik aku ora bisa nenengeri. Nggih. Jare para pinter kae yen anake bisa gelis gedhe, Oh, ngoten. tidus banyu gege bisa gelis gedhe. Nggih. Aku njaluk tulung marang panjenengan. Nggih. Dusen anakku ya, Paman. Nggih. Dimen gelis gedhe aku kepengin weruh kawujudane kaya ngopo, Oh, Paman. menawi ngaten kula tak nyuwun pamit sawetawis. Ngono iya, Bocah niki badhe kula dus banyu gege mendang gelis gedhe. Dus banyu santer mendang pinter. Dus banyu aki mendang mati. Kok malah Dus banyu aki, sejati ben sekti. Pamit sawetawis Ndara. Ngono iya sing Sabar ati-ati ya, mawon Paman Gusti Ayu. Kentus. Iki sampun dados kinarisi jenengan gadahi putra kados ngoten gadahi diterapi mawon kas ikhlas lahir batin dirumat mawon gitu. Tapi Kanjeng Rama ora bisa lakoni marang putrane, Senajan menika putra jenengan nolong pun titipane kang waos diterapi mawon Gusti Ayu sabar nggih. Gawa budeng mrene iki lho, iso budeng. Aja togok mbahmu kowe. Iki pawujudane. Lah kuwi apa? Iki bungkuse. Anggriku kok nek dipangan ngenekane iki. Iki bungkuse. Iki togok. Beh. Ah, sik. Apa ae wae aku ditupakmu. Bae. Wah. Ndara. Ndara, aja teng mriku Ndara. Mengandung alkohol. Bapak. Cah ngene iso nyeluk papae. Bapak. Alah, mbuh. Mamae.
Mamamu minggat. Pak. Wah, ambune abape. Wis tak sikati gawe sikat klambi yo. Pak, aja ditial aku. Hah? Aja ditial. Wis tak kongkon dolanan, wis tak gawane dolanan sing dierek mau. Ada lho, Pak. Adan. Montor. Adan ileng lho, Pak. Montor ireng. Apa lileng? Pak, iki kene kena itil-itile iki lho, Pak. Kena intil-intile. Kalian kena itil-itile lho, Pak. Itil-itile abang lho. Oleh. Gila. Amit-amit jemput babi. Gila aku. Lek, alek. Apa? Alek. Kowe ku sing nemen penyakit. Oh iya iki penyakit, Lek. Tapi kan kowe lho sing penyakit. Senajan penyakit. Rena tak mau. Rena. Oh malah guyu kowe. Kowe kok guyu? Aduh naik. Oh nice. Kowe tak omongi. Tak omongi. Bocah iki bocah hebat. Aja mbok sepelekne. Ya ora ngono nek. Lahir langsung meteng lho. Aku Tapi pinter nyanyi ya. Hei. Halo, Halo ewek. Tak segrek lambemu. awak. Kae ngono sing lairne awakmu simbok. Uduk. Jan awakmu gak ngerti ta iki? Sing ning pertelon benculuk kae. Uduk aku aler ka iki lho. Ojo mayangan. Ola elas. Endetan. Alando. Owo-owoan kae lho. Anteme odo. Sini bencolok ae lampu merah. Eka, oke, Mbak. Uduk. Mbok iki wedok. Iki papa kae mama. Kae papa mama. Mama. apa? Sing ma. Hah? Nah, awakmu. Iki Iki bagian apa? Penyalur. papa. Papa. Iki Iku mama. anak. Lek ning mama kudune dirangkul, diambung. Mboke hooh. Yung. Angkel mi. Mik maklum. Ora oleh. Mik iku ora oleh. Ngawur. Wae aja mik. Ngawur. Mama, mi. Yang kok sik. Wis. Wong sing nglairne gila apa meneh wong ngene iki. Kudune piye kentos? Kok kawujudane anakku malah kaya ngene to, Dos? Ajeng sampun kula aturaken Ndara, mbok menawi menika sampun dados garising ingkang murbeng kuwaos. Panjenengan kedah saged narimah iki pawujudane putra jenengan ingkang kula beta lan kula dusi banyu nika wau lho. Kathikan jenengan boten purun ditus banyu aki mau. Monggo karuan. Lahir-lahir kaya patung Gema Wisata. Api anyu ati. Api hujan. Dereng gadah tetenger. Senajan kaya ngene iki kabeh wis titipaning Gusti ya. Tipane Gusti nggih. Kentos. Niki lho buktine nggih. Sakreneng kawujudaning anakku kaya ngene. Nggih. Tak jumbuhke karo kahanan. Anakku bakal ndak paringi tetenger ya kuwi Joko Kendil ya. Terus Joko Kendil. ya Jumbuh kalian kahananipun. Omongi. Iki nenge okonding. Iki okonding. Kowe lho. Wel. Okonding. Ambek Anake Ndara lho. anake olo. Akal. Tung. Untung. Ngene lho. Sing Joko Kendil iki awakmu. Oh. Lek iki paman Alpino. Oh.
Kending Amanatino. Awakmu iki jenenge Joko Kendil. Aku Raden Ranokarno. Goblok kabeh. Ngene. Ngene iki. Aku telek. Loh. Ya. Iki Iki lho. Iki Joko Kendil. Oh, Iki Joko Kendil. iki nding. Ya, Nding. Kendil. Kendil. Mbok. Mbok. Joko Kendil. Mbok. Senajan kaya ngapa wae kawujudanmu, Simbok uga tresna marang sliramu. Aku ino. Nanging ngene ya Joko Kendil. Kowe ora usah nakal nderekke paman-pamanmu kuwi kabeh. Aman. Aman. Yen kowe arep dolan, ning yen wis surup bali ya nggih. Ada Mancing. anjing. Mancing. Anjing. Anjing ngono? Ya. Mbok Piye? aku mik kalik ya. Mik. Mik sak kowe apa gak ngenteni adae? Banyu peceran. Aku arep anjing ulian, Mbok. Anjing ngono ulian. Halo anjing. Iya. Mancing ning kali. Sabar. Mancing ning kali ae. Sabar. Atal. Halo anjing. Halo aduh. Aduh. Ya. Mbok lum-lum, Mbok. Ning tulian, Mbok. Terus